Lho Mas. Lah iki tersangkane. Iki wong Iki. ana apa iki? Terus kelangan motor, kelangan pitik, kelangan yang san. Kok iso kelangan dia? Gebir aja. Piye lah ora digebir ora tangi iki. Iki indah, Iya, Ono apa? Aku ora ngerti iki lho. wonge. Kowe. Lek iso guru-guru aku. Aku ora ngerti permasalahane. Iki piye to iki? Genahno, Kelewat pitik iki sapa konangan? Sing mudi sapa? Nang aku karo pentos iki ngatur strategi. Lah kok iso mangkat karo kowe iki piye? Lho, mau berkahan dulu. Ya lah iki pokok ora iso. Kok malah nyake aku? Yo kowe salah meneh. Kok iso? Ya kuwi yo. Ya pokoke itu mesti bali iki. Ngono golek apa teh? Yo karo kowe. Yo ora. Sing mare konangan kowe kok salah diatire. Sing nunjuk-nunjuk iki sapa? Wis kok pitik kudu bali. Piye cara?